Mongko nate kemalingan. Nggih kemalingan tenan. Iku kula kula nate kemalingan. Nggih soko kelangan. Jare bojo kula. Gus Alim jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso muka syafaat apa ben kecekel. Ha lucu to. Oh kowe ora ngrasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye, Gus? Aku iku ya iso muka syafaat, tapi etikane wong alim man sateru musliman sateru. Wong aku umpama roh wae, mbok roh kok malah bokon roh. Lah aku polisi senang nyekel. Lagi kita sebagai wong alim mari repot. Wong alim kadang seneng malingira hey, ra kecekel, Perkarane iku ra nutupi eleke wong muslim. Dadi umpama <t�istas> Mu <menerving noise> polisi kok nyekeli hadis man satara musliman, sataro wa ya ra ono maling kecegal. Mulane <ing> polisi <listen> ra usah dadi kiai, tapi <to> kiai aja dadi polisi. Mane bojoku tak amuk kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku ra wae mbok ora. Ya kadang dites tenan, mbok ngene yo resiko tenan. Mano te dadi wong alim apa dadi wong alim apa paham nggih wis ngono pangeran kersane